Kuluban sambel tempong. Krokot karo ndoke tak godhog. Kuluban karo ndoke wis mateng. Lanjut aku nggodhog tahu. Nggodhog tahune cukup 5 menit wae. Lah iki langsung tak grojok banyu nek wis tefel ben cepet adem. Manaske minyak goreng gawe goreng gereh pedo. Gereh pedone wis mateng, lanjut gawe sambel temponge. Iki bahane ya lombok karo tomat, kei uyah mbek moto. Oh iya ana sing lali, sambel tempong iki kei terasi. Ora krasa sambele wis halus, kabeh bahane wis siap ki. Gage-gage lek madang. Sore-sore madang kuluban sambel tempong. Wis mantep tenan. Iki ana gereh pedo goreng, terus ana tahu godhog mau, ana pete, terus krokot mbek telur rebus. Mantep tenan, guys. Sawangane jan suweger enak iki. Yo pancen, sambele pedes mantep. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula. Aku tak lanjut mangan meneh.